Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangaken nami kula Antonia Mikaela Arimbi, NPM 2403 gangsal 01 Teng mriki kula badhe nembang maca pat Megatruh laras pelog patet 6. Kagem tugas basa daerah basa Jawi. Dosen pengampu Dr. Galih Istiningsih Magister Pendidikan. Tembang Megatruh nggadhahi sifat sedih, khidmat, lan ngemot piwulang ngenani pepisahan jiwa kaliyan raga. Tembang menika ngelingake manungsa bilih gesang wonten ing donya namung sawetawis. Mila kedah tansah nindakake kebecikan lan nyedak dening Gusti Allah. Tembang iki onten guru gatra gangsal. Guru wilangan 12, 8, 8, 8, 8. Guru lagu UI, UIO. Sekar salajengipun inggih menika tembang Gatruh. Tembang menika migunakake laras pelok patet 6. Megatruh ngemot piwulang bilih gesang wonten ing donya punika boten langgeng, saengga kita kedah tansah nindakake kabecikan lan nyedak dening Gusti Allah. Salajengipun kula badhe nembang Megatruh. Sugeng midhangetaken. Titi laras. Lumomonem Cirororo Rocinem Cirolu Cirocinem Lumomomo Momonem molu Lurolu Cirolu Nemmolu roci Monem nem nem Nemmolu monem Rolu Cirocinem Nem ciroro Lucinem Ciroro. Cakepan. Nurawike kelangan prabeyanipun teka pira mreh bersih wong ala lir ama iku pinungsreng yen turung panggih kong silir brongto mring wadon. Matur nuwun.